الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم على آمين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بل يصبي أزواجه وذريته وآل بيته خصوصا إلى حضرة الإمام جلال <سؤال> عيني جلال <سؤال> محمد بن أحمد المحل وجلال <سؤال> الدين <سؤال> عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي نفعنا الله ما آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم Rasulul minang pesi masih zona lima nitum hari sunnah bil mukmini naro furrahim fa intabill faqul hasbi Allah. La ilaha إله إلا هو علىه توكا dua wu Rabunarsinazim lakukan ja Rasulul minang pesi masih zona lima nitum hari sunnah ikum bil mukmini naro furrahim fa intabill faqul hasbi Allah. La ilaha إلا هو Ngalai <Sangat> tawakal wa rabbul arsil azim laqad ja'akum rasulun min anfusikum masjidun alimanitum harisun alaikum bil mu'minina ar rahim fa in tawalla fa qul asbiyallah la ilaha tawakal wa rabbul arsil azim laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaimani tum harisun alaikum bil mu'minina ar rahim fa in tawalla La ilaha ilahu ngalaih tabakad wahu rabbil asil adzim lakajakum Rasul min al-Fatihah ma'azizun harisun alaikum bil mu'minin ar rahim Fa'in taballahu faqul hasbi la ilaha ilahu ngalaih tabakad wahu rabbil asil adzim lakajakum عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم بإن تبل فقل اسبي الله لا إله إلا هو عليه تبقى ورب العرش العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسك مزيز على ما حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تبل فقل حسبي الله لا إله إلا هو الذي رب العرش العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Ia kana abudu wa ia kana sta'inu dina surabal mustaqim Surabal ladhina anabdalim ghairil maudub alaihim ala bordin amin Bismillahirrahmanirrahim Qala ta'ala da'wu sopa Allah ta'ala Faja'at humongkotaka ingman Fajar nduwe mogete kok ing man maniku Nabi Musa. Nabi Musa ingkang nulung dumateng putrine Nabi Shu'aib. Nggih nek wong wedok loro ditakoni penasaran Nabi Musa. Lho kowe iki apa kok neng kono? Meniki karo kalih weduse, kalih dombane kalih wedhus niku. Nyimpang saka disimpan, disimpang saka soko waduh pirang-pirang. Si Pada boro tukang ango kathah kata, sepun ngombek no waduh. <tuh> ni kunyimpang, tako ini buku mahko, lantak lana hatta. Ya ru'a, aku gak ngombek no tak kulumpuk no kene disek. Ko lewes wong-wong sing ngombek no waduh siki rampung, aku lagi ngombekne Nabi Musa, Nggih menika ahli tetulung. Nggih, ikhlas niki. Dasun di nggih menika critane loku cah wedhus angon wedhus. Mmm. Banjen putri-putri, putra bisane putri, nggih sing kakung gak ana. Niki nggih menika aku ngombe wedhus iki Uh, Anane aku angon wedhus merga wa abuna shaykhun kafir bapakku wis tuwa la yakdiru ayyaskiya fasaqala huma bapakku wis gak kuat ngombek ngombekno wedhus selajeng nggih menika nabi musa Ngombek akan minta kalau mau, katanya sumur, ketumbangan watu gede. Watu gede diangkat. Semangka niku, watu niku, <coughs> diangkat orang sepuluh. ora e, kuat, agak diangkat. Sebenarnya Nabi Musa izin kuat. tapi Musa rosoh. E. Sa-sampuni pun wang matur dateng promoni dateng bapake e Serajeng, jipun eh, dawi kontri ni. Kho la ta'ala da'u ta'ala faja'atu mongko toko ing. Mongko teka ing nopo man man iku nabi Musa, sopo ikh da'u ma salaswi imro'atani. <coughs> sasi cin imro ataini tamsikan berlaku tamsikan berlaku sapa imro ataini sapa ihtahuma ngalas ngalas tihya in ingatase nopo napa niku semu-semu izin lan becawe dicongkon bapake kon marani kono ndi sing anu nggih isin tapi arek gak gelem piye wong bapak iki ndawur apa yo gak nggih tunggal tenan terpaksa nggih wis kono eh kono tekakno nggih tekaken salah setunggalipun piantun putri kalih ngene putri nabi ya ngalas ngalastihya in ingatasi melakno mlakno tamsi k Khih mlaku sapa ihdamangelas ini ngatasi semu isin uh, i uh, Wadihati kang nopa wadhihati kang nyelehaken kang ngbrihaken nyelehaken nghaken nopakum madar iha ing lengene ing lengen klambine ihda. ngala wajihya ingatase, ngala wajihya ingatase wajahe ihdahuma, nyapa kok disalah na uh, lengan kelam bini, lengan kelam bini ngelonggar, ketat ngoton, ketat lah, gak kaya dikelam berheni, ditutup na wajahe. Hong isin, biye kok diutus, ya biye hong rane tunggale, alabati <meng> şey ya hayaan minhu karena isin min saking manut saking nabi Musa ngoten mawon isin kalih nabi Musa e wanita sing uh, orsinil ki duwe isin barang Uga buka nginceng anu gak walah wanita ingkang akhlake orsinil nggih duwe sifat isin oka oh, duwe izin uh, delok-delok masalahe <tuh> izin isin, isin krono kesaenan boten izin cara sak niki sin malu-malu kucing lho kok enek wong tahu krono malu kucing ya apa to pemenang ya enggak ngawaki bahasa rene wong ditubruk oh malu kucing jene Ah, lan nek wong wedok wedi er, ketemu wong lanang piye? Ya cara akhlak iki wong wadon niki kudu ngreksohe kudu hajrih. Mergo nek pihak ketiga niku malaikat. Pihak ketiga malaikat niku mesti ditulis terus Ditulis prilakune kados pundi. Lek nah, sing pihak ketiga sing teko niku setan. Ki bahaya rane uang kono lingak lingkuk wis ngomong-ngomongan. Lah iki eh uh, dadi fitnah akhire. Niki akhiripun niki isin uh, lengan klambi ditutupaken ditutup makan diklembrihakan uh, diseleh Hayaan minhu. Hayaan krono isin minhu sakin Nabi e, Musa. Kolat matur sopo ikhdahuma. wong oh, diutus matur ini ku. Gak omong-omongan. Krono diutus bapak Inna abi yaduk nguka. Inna abi saktemeni bapak kulo. iku yadzu kang ngundang sapa abi ing siro. luwun sewu sampeyan mas tibon undang bapak ki menaturi bapak kula li yujziyaka krana yen males yen to piwales yen mbales sapa abi ka ing sira ajron ing ajroma ing opae barang saka ing upahe ajra masaka ing upahe olehi ing ombeken lana maring lana krono engsun hmm. niki mas sampean teng anu diaturi bapak kula badhe dipun paringi piwales e, anggen sampean nginumaken napa nginumaken menda kula karsun nabi sinten Musa tibener atur ing ngaten kala wau faaja baha sing lanang ya salih sing eto salihah faaja baha dadi kejadiane napa niku ketemu nabi Musa niku wonten sebabe ora sebab geleh inget-ingetan mboten fa fatabe mongko nyembadani mongko jawab sapa nabi Musa ing ikhta ing imro nikau ing ing dauma jawab uh, biyakla uh, jawas nabi Musa ing dauma mungkil lan kalih wong kang sengit wong kang ingkar wong kang sengit sengit fi nafsihi ing dalam awake Musa akhdal ujrati engalap upah oh alah banget, tenakuki gak tukang gulai upah sengit kali upah ngatoni ke wawu yukara upah sengit di nulung buang koyong ngatoni saat malah ini penawaran jasa, yang nyambut gawih pindah ini ini podopresen, podoperon nulungnya sih, itu penyinawak ini ujroh ya enak cara fakih oleh ning cara akhlak cara tasawuf kaya ngoten lagi. nah sampai delok wong ikhlas kaya nabi Musa karo tukang golek opah niku opah akeh ndi ha di terus nih di terus nih niku terusaken Wong ikhlas nggih sengit karo opah karo tukang golek opah akeh ndi. Nah. ne paden ujroh <coughs> ajir tukang golek pah oh, oleh cerofeke ning nabi musa luweh saka niku boten fekih tok nggih nek feke opah oleh oh, kanggo kata-kata aku gelem ngombe ne mbok pai pira e, aku gelem neterne kowe nggih Klematerne sampean iki wong ngelunga jenenge ujroh ojek taksi iki taksi basara pe ujroh. Op akeh diupaye. Wong sing nganggo ujroh kalian ingkang ikhlas, kathahna Nabi Musa alaihissalam. Musa oleh oleh napa ingkar niku sengit kalon boteng karena ben diupaye akeh ikhlas itu. Kemudian menjawab dengan putri Nabi, dengan ikhtalma salah cina waton dengan putri Nabi S.A.W. Mungkiron fi nafsihi kali wongkang, sengit fi nafsih dalam ati ne Musa, ahdal ujrati ngalap upah. Waktu ini diulang, waktu ini pondok, apa-apa ikhlas, dilatih, bukan sembunyi ikhlas, dipraktek nih. Neng pondok, waktu uh, ini sampai ngarep-ngarep upah. -ngarep dengar karena para bupah gitu cilik banget oleh ngilamu namun upah niku. Dan nih upah gak, gitu rugi. Tiru-tiru nabi akhlak itu para nabi. Sengit kali apa IDW? Sengit apa? Sengit ngalap upah. Karena koyo koyo saat im im ikhdauma iku kosot, iku kosota, iku kosodat nejo sopo. Nejo sapa eh, nejo sapa sinten niku imroah sapa ikhtahuma nejo al mukafaata ing ing napo piwales ngendene mawon ing bales ing piwales ing males malesenes bahasa sroboya lho males nek males iku lumuh Males, lah malesniki aweh napa piwa lesee geutuh ban pembalasan Jadi kaya-kaya tiang wadon kalompoe jauh rumah wadon kalih niki paring nejo paring piwales ingkana lamun ingkana lamun ono ingkana ingkana kana miman yuriduha fama syat lamun ana sapa Nabi Musa dadi nah, nejo aweh imbalan kalau mukafaah niku Ing lamun ana sapa Musa iku miman saking wong yuriduha kang yuli tilah kang ngarepaken sapa man ing e, ujrah ing mukafaah nah iki sinten salah jijine putri kalihipun nabi su'aib niki lho nggih tiyang wacana niku njejo njejo aweh upah lamun nabi Musa niki setengah wong sing ngarep na upah koyok tukang apa tukang kerja famashat niki. Eh, niki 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 dikaraken rusuh tukang kerja kuli wis nabi wis sengit karep upah menika sres tujuane Akhirnya famashat mangkon mlaku sapa ikhtilama ben nyadai ana ngarepe anong arepe sinten iku Nabi Musa. Lah niki ayo sampean dipun anu dipun aturi bapak kula. Nggih, niki kalih njeh iki nek tukang upah, tukang golek upah ya diupahi mesti diaturi bapakku. Lah, sajrone niku anae empat jantukang golek upah tukang kerja, nah sinten wong lanang sing nulung aku iki nggih Nabi Musa. Ah, aku gak kangguan beban, apa-apa, bapakku yang unuk. Hmm. Padahal si hati nabi suap, apa yang Loh, bucah wedok ini kan kayak gulik bujuk ini, uh, nesek nari ngotong ini ke wow. wawu. Orang itu jelok ganteng, ngopo orang. Peletru kabiah, uh, wedok yang unung greget ini, iseng hanang. sing digoleki lho kok ora niat akhlake. Wong biyen nggih jle akhlake ngono niku wau. apa krana eh krana ayune nggantenge mboten wong ayu ni ganteng kaleh sing ngopeni. Mulane iki wong ngangen wedhus leh piye? Nah musa tukang angkat-angkat leh piye, leh ganteng piye lha mboten cetara. Paten ketawis wong yo angkat-angkat ngguwau sing putri yo ora ketara ayu wong ngangon wedhus nabimu sangkat-angkat watu yo ora ketara ayu yo ketara bagus nek dicelok critane niku diopahi le kok sangeet karo opah lho niku lho nggih ora manfaat ki ngoten niku wau eh jelas nek kruno ayu gandenge niku manfaat ateh. Kok krana niku ya aja ngarep-ngarep manfaat nek santri nggih. Alah padune bae sing ben payu. Lho wong Nabi Musa angkat-angkat keluk-kelu ngangkat watu kok. Nabi Musa ngangkati watu? Nah, putri nabi bisu angon wedhus lehayu kaya apa nggih. Kaya ngoten. Eh pisan-pisan nggih. Aja pisan-pisan krono niku nggih. niku nek wong jenenge seneng ahli ilmu sing ilmu, ilmune. Eh ah, turusakne iki mboten usum bae. Lah ya saiki iki bejat wis e ngoten nggih. Nah, mlane kuwat niku nggih. golek bener bejat piye nah, masyaallah liki berarti aja krana ni krana akhlak eh sidan imroatu ihdauma putri nabi suaimon ngsi eh, eh ben menapa tukang golek opah sing nulung aku iki eh di ubah niki namine eh al mukafaah. Dadi nejo nek pancen tukang uh, gawe iku imbalan lah. Dadi wong Nabi Sulaiman nggih ngoten. Uh, hadiah gak gelem Nabi Sulaiman. Mergo Pil kisin wis nek pancen dhewe raja ngono wae diwaya dia seneng pangkat rajane nabi beda Ha pitung ya. Ya nabi beda masyaallah Niki ngaten di delok yenten yeah, siti-siti nejo eh uh, nah, sinten ya yeah, nejo napa nejo niku ben gak kanggonan nek panjeneng butuh nganggo tenaga ya diupahi <tuh> sasampun dengatun badhe omongi napa nuli mlampah famasan mongko nuli mlaku sapa ing dauma ben ayad jaihi ana ngarepe Nabi Musa. Faj'alat mangka tumandang. Apa angin iku tadribun niyub. Niyub nampek niyub apa rih saubaha ing sandangane ihdauma. Niki ayo nang anu napa? E, Cara diterjemah Umamun dhinge nggo kula duduhne putri Nabi Su'aib ten ngajeng Nabi Musa ten wingkinge. Lho niku leh mlaku ke nek tujuan lho nggih baris ditujune. Ora mlaku-mlaku gak jelas. Wong oh, itu ana kok mlaku lho niki ana nek perlune cara syar'i. Niki napa syar'i inggih menika mergo enten keperluan. Niku hukumi padha kare tul jual beli sing bakul wedok eh, sing tuku lanang. Eh piye kok meh lane a little sirak lil bae nggih mboten napa-napa litaklim karena ngulang ya ora apa-apa ora apa-apa enten ngilate sing gak oleh meneng warung bakule ning warung bakule napa niku eh uh, melek jare pamane melek ki piye tur pamerem piye bakule bakule melek upamane. Lah piye? tuku krono arep luwe golek napa niku rada cocok napa manganane mangan, rada cocok bakule. Lho nek krono bakule ya tetep haram. Nek krono oleh tuku mergo mangane cocok ya niku eh uh, lha niku Jadi nanti sebabnya, kok mbak-mbak pilih bakul sego woy, toh. Bakul sego, petuhi bakul sego woy. Nah, aku krono itu sego. Orang koknya, apa toh, konek-konek, konek-konek, eh, bakul ini melek, gak ngono. Nah, Lihat ini pomeram apa pilih. <laughs> nah, jadi krono ini sebabnya jelas. Jadi ini tujuannya apa? Ikhdauma kok melampah terengar pen Nabi Musa ngurumong wedok. Lah Nabi Musa ya wong hebat wong sae. Lah wong basa mlakune ngarepe Nabi Musa lho kok fakasi fakasafat eh tadribu eh, apa fajalat tadribu fajalat arihu ar tadribu saubah. Lah kok angin niku lho kok niup Eh uh, napa nggih niup napa sandangane ni ihdahu fakas fal sifu mongko mbuka apa uh, mongko mbuka apa rih mongko mbuka apa rih saka ih eng kentole ing kentole sinten Musa ning gurine roh kentol uh, Niku terangin lah buka niku wau. Orang di cincing ne, ya. Nah, ini wong wedok jo cincing cincing, jeling jeling, buka aurat. Eh, Net kecuali tempat tertutup ada wudhu, dan wong is baru wudhu tu kon jopo atau kok cincing cincing terus. Nah. Nih. Das muni Nabi Nabi Musa roh napa faqala roh ngono niku sak sampunipun napa angin niku nyup bukake ithahuma faqala mangka di dawuh sapa Musa laha maring ithahuma imsi imsi mlaku sapa sira kalfi ana mburi ingsun eh ithahuma sampean mlaku ya Mamelu aku guriku. Eh, niku gara-gara roh napa menika? Roh kentalih dahuma Allah. Melaku ning imsi khalfi wa tullini lan nuduhna sapa sir ingsun ya. Aku tuduh dijalani aku tak neng, sampe neng guriku. Koyok ngoton ikulunggi, uang api-api i, akhlaki koyok ngoton. Nek-nek wong jawab, saat pun buatan usup, dahiyo saat ini ki bejat berarti, nanti nilunggi, akhlak wis bejat. Tapi, senaja akhlak bejat, kok jene wong sai, ya luwih hebat ini zaman usume wong sai. eh nah, wis awang bejat-bejat lek kok ci akhlake banggah wutuh. Mane nah, pondok niku nggih. Seni pondok niki sing bedok dewi lanang dewi. Ngateni pelajaran langsung. Pelajaran langsung lo tau tak koki wong. putra putih di deweaken Lihat raya pondok lho piye, ah ngga ni pula pondok ngeklop jaring saket ye, ya gung saket nge ni genah na na iso. Niki kula nengdungo ya Allah, muga muga seng gun lanang diwi cukup, seng wedok diwi cukup, nengdungo. Niki napa krono nge, napa tanggung jawab dateng arsani gusti Allah. Dati oleh ketemu ni kuat sebabe niku sebabe napa niki badhe badhe uh, diaturake dateng romane na cinta uh, ihtagama. Tentenane <tuh> <tuh> sebab niku nggih dimakfu nggih <tuh> cara feqe. Uh, Imsi kholfi wa dhulini Aku tuduh ni ada yang alat tari ke ngatas ku ku tuduh no Ngiwa nek melaku, nek, nek pertelon ya nek nek perempatan aku ngiwo apa nengen apa lurus tuduh ni Fafa alat Mongkonuli Fafa alat mongkonduli agawis eh, Sopo Ihtuma ila anjaatu muqamar ing yenta teka sapa Musa abaha ing bapake Ihtuma. Sinten bapake Ihtuma menika? Waw wa utawi Ihtuma. Iku abun iku waw utawi abaha iku waw wa utawi Uh, iku soaibun Nabi Soeib alaih salam. Bae putri Nabi Soeib. Wangin daulan iku ana sandingin Nabi Soeib. Asya'un utawi. Utawi panganan sore. Asya'an iku makan sore, makan malam. Uh, nek gozak makan siang. Kalau tahu pas haji. niki karyawan hotel niku nggih nika pengerasin surga eh Muhammad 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 jeluhe karepe sapa jenenge jeluhe Muhammad nek Fatimah Fatimah Muhammad Muhammad asya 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 ib pengaluk logate diwi eh pengok gunungan ngomong banter-banter asa asa eh, Lihatan gini, gini sinten niku diaturi diaturi sinten diaturi kalian putri Nabi Syu'aib niku. Mbon basa teko nggone bapake lho tibake bapake Nabi Syu'aib alaihi salam. Wa indahu asyaun ten sandinge Nabi Syu'aib pun cemawis ngene iki eh, daharan napa sore makan malam sore pun siap Fakola mongko nuli. Fakola mongko li dawuh sapa Su'aib. Lahu maring Nabi Musa, ijlis. Lunggu sapa sira? Enggak klatur pinarak nak. Fata Isa mongko nuli. Fata Isa mongko nuli. Mangan sore, dahar sore, mangan sore sop, uh, uh, Ijlis lunggo sapa tak isa mongko mangan sore Sopo, Siro, Pun sampai pinara, mongko sampai dahariyen. Lho, kono sebabe kala wau dipebade diopai. Ya. Kala mongko matur sapa Nabi Musa. Akhafu ayyakuna iwadun mimma sakaitu lahuma. Akhafu Wathi kula ayyakuna ing yenta ana wedi sapa kula apa fa'a qala akhafu wedi sapa ayyakuna ing yenta ana ing yenta ana apa asa iku ngiwandhon ijol liron ijol Mima saking barang Mimma itu saking ulehi ngumbeaken sopeng sunlahumma maring imro ata ini. Kalo ajri, niki mungkin minongko gantini, gantini, angini kalo ngumbeaken, ngumbeaken mindone uh, imro ata ini tiang wajon kali putri penjenengan. Wa inna ahlu baitin, lan sabdening so, iku ahlul baitin ahli bait Ali pet ahli, ahli ning wong kang napa mulya gamban ahli bait kang mulya nulung gak jalu opau jeling mulya ahli bait ali pet sak niki bayitin, nabi barang ngoten akhlake sing sae ahlul nabi lha nek apik Pemusalah pilih, Masya Allah, kanjeng nabi ini ku lak nuntun minggak sidik. Lak napa nuntun, napa dhulriyai supaya bener-bener sae dikimawan ngendiko ngeten. Walau anna Fatimata, nge, napa sarokot lakotok tuyadahan. Lamuno Fatimah ki berbuat nyolong tak potong tangani. Ia eh, hukum, ia bisa berlaku kanggo shinten maupun. Ini kunuduh ini, akhlaki kanji Nabi kaya ngutuhin ini. Terus, basa rumuang so akhlakin Nabi, Niki eh, nopo, kok nglakoni salah tersurat. Ini nah, akhlaki kanji Nabi bisa ini ahlubat boten buatan boten kersa kerso sana jantung terdawuh sanes, Niki sababangi musuhi duriyae duriyang son kanjen nabi dikuba di hadapan karo ingsun ingsun kanjen nabi di hadapan niku ra wong liya diperintahkan kon mulya oh, uh, sampe ora mulya ne inggih menika duriyaipun rasul mazan hmm. nggih pitutul gusto mulya ne kalih napa duriyae rasul niki tapi rasul ngendi kaya ngoten niku mau nek rumangsa so ahli bait nggih rumangsa ahli bait nggih ahlul bait ahli bait jene iki keluargane wong sing mulya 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 niku takwa <tapi>, Nabi Isa Gusti aku kuwatir nek iki engko dadi opae lek ku ngombe wedus weduse si imro'ataini wa ana ahlul baitin wa ana iku ahlul baitin ahli bait kang mulya lanat lubuh ora nyupris sapa ingsun ngala ngamalih khairing ngalenggakoni kebagusan ora nyupris ngiwandon ing liron gak golek ijol ngene iki gak golek opah nggih lanat lu ala amali khairin lho kaya ngoten ati-atinipun ati ora kok pethong moyo ora gelem kuwi piye iki ora eh, ya dijumul ya ngala amali khairin ngiwantun kala dawuh sapa nabi suaib nabi musa matur Wah, kalau ini termasuk ahli bed, kalau ini mbak Tuhan nyupreh upah, mbak Tuhan mbak Tuhan nyupreh kebagusan, kalau ini ngelapai kesainan, mbak Tuhan guele upah. Mbak Tuhan guele ijol, Kola dawuh sopo nabi su'en. Pada wang api, wang api, ganteng ketemu wong sa'i. Nabi Musa, akhlaki sa'i, kok ketemu nabi su'en, ganteng wong sa'i. tiang niku, gini niku biasa ketemu di mana nih saya jelas ketemu lumba ketemu wong saya, tapi nih akhlaknya elek niku ketemu gue, lah kok neng dia petok wong elek elek jadi podo, masya allah. Nabi Su'em ngendi kau tersebut di midanget aturin Nabi Musa. Allah oh, dawa sapa Nabi Su'aib la ora aku gak ngupahi la ora ngupahi ora, ora paring pareng ngiwat aku gak pareng ijol ora pareng nyiba ning guning amal khair Nerewa berbuat tapi aku gak ngupahi ngadati utawi pengadatan ingsun wa ngadatu aba ilat pengajatani biro-biro bapak-bapak ingsun iku noki nyuguh sapa ingsun adhaifa ing tamu ing dayuh manut imut taam anawe mangan sapa ing sun, panganan aku ki gak kuwi eh, aku ora kuwi nah, aku ngono penggawe aku, pengadataku, lan pengadatane bapak-bapakku wis piwulang aku, pengadatane wong tuwo-wong tuwoku kabeh, sambah mbah-mbahku iku nukri doyane dayuh nyuguh. Lah disuguh nggih. santri layah dayuh dadi lan Parani. Digekno unjukan, nyuguh daye tirut-turah klake wong siksa'i, Uh, sing sai dur zaman njogo dijelok nek pas piket jaga ana sing nyuguh hapa durung ana sing geke unjukan padurung dadi akhlake wong sing mulya kaya tiru-tiru Bapak-bapakku Yo ini ki pengadataku, Bapakku yung ini ki tukang gawin ini yuk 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 yuk, Aweh panganan. Jadi garam ngupayi. Mbak e, Tenggara ngupayi, Aweh panganan. Nah, Nopo, Ini di praktek Kiai-kiai engang jembar hati ini, jeneng santri sregep khidmat nggih soso diwe apa-apa nek duwi eh uh, niku namine kaya nabi sang nggih lah santri ya isa kaya nabi Musa oh gak krana upah wong diwe ilmu diwe ilmu kok dijel ne upah yo ora bandingan Gine. Uh, rah bandingan aku pengin khidmah ning pondok pengin khidmah neng dalem niku uh, nyeluk dalem iki ya santri eh sing dalem ya ning omah ngoten iki dadi padha apike sing duwe omah ya ora sombong menapa sing nyebut dalem nggih akhlake sae dadi belajar api ngoten Hai nah, nek ora is kaya nabi bisa tiru- tiru tukang weweh Hai lewewe wewe gak ngopahi Hai aja sampe pengen jadi kiai, pengen jadi Nyai le koknya apa beji wangi wong-wog bedi way apaba eh. nikah tomak fasi dudin tomakrus sagu agama Eh uh, dadile ngongkon nek ning iki kata-katae nggih mergo krana uh, krana napa krana eh lha nek di maji apa di nggude di pangan dhewe ya masak dhewe ora kangelan sithik nyapa kok kangelan nggih ngarap napa nangani napa-napa nggih mergo kanggo masalah iki almah kanggo wong akeh nggih jenenge tandang rewang niki guru-guru cuk sing wangi lho sing rewang apa karena opah boten panjen tenulung wangi eh iki kados bekatan niki monggo dhar sapa nabi Musa lagi gelem dhar wa kabar ulun aweh kabar sapa Musa ing Su'aib cerita-cerita ye kabeh kisah kondi tona niki ngeten cerita-cerita kelawan tingkai nabi sinten nabi Musa lho ngeten-ngeten-ngeten ngeten iki terus niki petuk putrine jenengan kok ngombe kok nyapa kok di dewi gawe wong pirang-pirang Eh aku ngombe no wedus ngono nek wong-wong wis barabong ruak niku wong sing ngon-ngon rambole ngombe ne aku kok lagi ngombe no. Cerita ya, dikejar-kejar diancam kali zabahin al gujune firngon wah Allah Ta'ala jauh sopa Allah Ta'ala Falamma ja'ahu wa qasso alaihi al-qasas Falamma ja'a au ari kalih teka sapa Nabi Musa ing Nabi Shu'aib istiparingi daharan kang saene Nabi Shu'aib Nabi Musa ya krana nek didhawih dalang opah mboten purun krana ngiwat krana lirone gantine leh nulung dipadosi ini Falamma ja Mongko ari kalane teka Nabi Musa ing Nabi Su'aib wa qasalan cerita lan cerita sapa nyritakken sapa Musa ngaleh ing atase Nabi Su'aib diceritakaken alqososa ing pira-pira cerita alqososa ing cerita masdarun utawi kosos iku isim masdar pi makna al-maqsu si lawan anggo makna al-maqsu barangkang jeneng critakaken min qtilhi saking uh, min qtilil qifti critakaken min qtilhi saking, ole, saking are, oleh arep mateni Musa sopo al-qifti qom qifti dicritani sian jati pateng qom qifti Kokongan sing mateni niku Nabi Musa nalika petuk diku. Ah. Uh, niki diancam kali kaum Kifti. Bakal dihimlan sejene firgon ba kaumahu lan sejone firgon lan kame iko ing mateni Musa. ya digoleki kom ki piar di e, wah no tumpahan musuh pirang-pirang disejo kalian sinten eh firngon sabalane firngon sabalane utusan zabakhin al-kuju tukang nyembelih ngertine nabi Musa ten Madinatu Firaun diomongi tiyang karo wong sing cedhek kalian sing iman daten Nabi Musa ngilik soko lingkungan Efir nganti kabari sampai anu mawon sampai sampai di gula ini gini sampai metu soko kota Amerika medal ceritane golek eh, gula keselamatan ketemu ya wong api ketemu jelah wong api nih kau ketemu tiang saya masya Allah kau telahu Wekh khauf hilan kronowedine sinten niku Musa min Firaun saking Firaun. Selajeng, dicritani ngaten Nabi Syuaib qalad dawuh Nabi Syuaib. La takhaf aja wedi sapa sira. Najauta, natjo selamat sapa sira zalimin. Koe mbeka wong zalim pe wong apik selamat saka wong zalim. selamat saka perbuatan ini andolim najal mina kamil dolimin kita bakal selamat najal ta selamat. sapa mina kamil dolimin saking kaum azolimin kang dolim kape Id la sulpona krono ora ono krono ora pemerintahan ora sultan ora pemerintahan, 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 pemerintahan iku maujud li filauna kete firgon ra kekuasaan nek pemerintah firgon yo ora ono ngalamat yana ing atas tanah madian qalat ikhtahuma dadi ora kekuasaan elek yo ora ana kekuasaan nek nglakoni barang bener Nene wong lakoni barang bener kok madul ning gone sampeyan. Sampeyan ngerti kisah-kisah. Sampeyan wae sufat lung barang bener sampeyan kok wedi. Sing salah randui duwe wedi kok bener wedi. Hmm. Kira-kira Gusti Allah bener Nabi Napi su E. Kata semacam Nabi Musa. Diwaduli diceritani perjalanan ni Nabi Musa. Sasambetipun crita nek qalat kolat qalat napa ngucap matur sapa ikhtahuma salah swijine ini ya utawi ikhtahuma iku al mursala iku al mursalatu al mursalatu kang jeneng utus al kubra kang tuwa dadi wadon loro niku niku sing diutus sing sing tuwa sing barep al gubro kan tuwa <coughs> awi sugro utawa kang cilik iki sing tuwa sing cilik sing diutus niki matur iki ae aone nopam sing, utus, tua, apa menika risyak sing eh sing, sing, sing diutus sing tuwa apa sing cilik nek lumrah diutus sing tuwa tapi iki dereng mesti bareng keri tafsirane awi sugro legak gedhe sing cilik pokone sing matur sing diutus ngendika ngaten ya abati Ya abadista cirhu, ya abati duh bapak kulo nyelon-nyelon Nabi Musa tidak kali Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Latahov min zalimin Lekok putri putrine salah satu kali putri Nabi Nabi Su'ad ini kematu. Ya abati duh bapak kulo ista eh uh, ambreyo buruh uh, ampris napa ambreyo ampris uh, uh, no buruh panjenengan ing Musa iki jenenge dadekno buruh dadekno pangon raja kuna eh buruh ngopeni raja jeneng pangon nyedadekno buruh mawon jeneng pek buruh ambreyo buruh sira ing Musa eh uh, Ittakhidhu tegese ngalap, Ittakhidhu ngalap ajiron, Tegese ngalap, Ngalap anjir dengan Ing ajiron, Ing buruh, biar akan angon sopo Ajir, sopo musa, Kena gona man Ing pira, gona Gona mana ing pira pedus kita, Dikersani angon pedus, Hmm... angon becus ayo petelana tikus iki kale dadi gentene kita gentene kula kula kesempatan mboten nangon sing gentene kula rama inna khairon inna khairoman luwih bagusi wong iku istajjar Kauyu istajarta kang amprih buruh e, kang ngepek buruh Mpriblu <merely> ngepek buluh siro penjenengan al-qawiyya ing wong kang kuat al-amin al-amin na kang kenodin percaya. Uh, Inna khairu man istakjarta, saatan meluwi bagus si wong istakjarta kang ngepek buluh siro ing man ikwal qawiyyu wong kang kuat al-aminu kang kenodin percaya. Niku wah, niku amin, qawiyul amin niku ano, romo. kuwat ngangkat watu diangkat wong 10 lagi kuat diijin man kuat kul qawiyyu al amin kok anggonku senpre coyo lah niku lho nggih kula mlaku mawon eh kula mlaku kaya ngoten eh lho nggih wonten nguri kula lek kula dicenten ngurine mriku eh kok gara-gara klambi kula terang angin niku nggih roh kentol kula niku eh uh, iki kaya ngoten iku al amin lho wong lanang sing ngono kuwi sing niku kaya nabi Musa dadi mboten critakno wong sing ganteng wong sing ireng wong kuning mboten Masya Allah, akhlak, jadi e nang gone akhlak kaya ngoten lha iki dadi api manfaat Ya laen napa krana liyane niku ha bakal kisinan setoyo. Yet fereng diwastani Nopo salih lan salikah lek mboten kaya kisah menika. Ha Al-Mursanatul Kubra lan niku lho kareh le ngopeni bujune niku Kalau tako ibuang dos, mungkin bayang soal ni kok, ni kok ngeten-ngeten, oh iya s'gak, iya s'hapik. Lang, miskinlah ngomong-ngomong, ngomong-ngelik, apik, nek caranya pilih, apa iya apik, apik nutur-nuturin, berten, di jelok kesaen ane. Ya, di jelok kelebihan. Wah, oh, di jelok kelebihan, nih. Uh, terus kalau cerita, nih, wang rapi padha ningoni-ngoni sapi. Senajan to sapi sing di, ino, sing di sapi brahman. Tapi ra diopeni ya kuru, ra dirga apa-apa apapane. Sapi putih mbok openi lemu, mbok openi lemu resik, mbok guyangi. Oh, larang regane. Dadi kan larang openi. Le sape un bi el koro kore pengono to. eh. eh, eh. Lha kok saki male pangling aku. Iya kok tak openi. Dadi wong ra bi ngono kuwi, nggih. Karep leh Ayu ganteng ra diopeni ra padha ngeping semung bengkerengan. Iku nulitin suto, ra tau dadi ayu ra tau dadi ganteng ilang. Dadi kaya ngoten Legi dados lek niku sing penting ye, sapi napa putih sapi Jawa men wah hebat jadi, lemu poloke wah larang regane gagah sapi Jawa tinimbang sapi Brahman, sing kuru karo sing lemu ibang juri kaya ngoten Qalat ihtahuma Gih Ya abad islam Gih jadi kan pundut Buruh sana Genteni angon kulo Gih Maka sapi-api iwang Niku inna khaira mani Sapa ni wong gulik api-api wong sing gulik buruh Niku buruh Buruh sing kuat Sing kena dipercaya Amanah Aista jiru tu kesampai Ambrio buruh Ngepek buruh Ambrio buruh Sami sira ing Musa likomi krana kamimu su'a'jur likuwati krana kuwate Nabi Musa wa amarati lan krana amanahi Enik. jadi kuat liku bagian saka olehe ngusulaken putri Nabi Su'aib oh gak krana kuat gak krana amanah thok iku kuwatih wa amanati fasalaha mongkoli takon sapa nabi su'aib ing ihda huma takon nganhu-nganhu saking saking nopo saking kuwat lan amanah kuat apa to amanah kaya apa fa akhbarat mongka kabar sapa ihda ing nabi Musa Eng sabi bisu bimaklan barang takut jama kang wis disi apa mamir hajarin hajarin bi'ri Saking ngangkat watu na watu ing dalam sumur Wa minkolilan saking dawe Wa minkolilan saking dawe pak musa lan saking ngucapin musa laha maring ikhda Ngucap imsi kholfi sampe melakukan guriku wahi Watan oh, ni ku. Hmm. Wazia datin, wazia dati anah. bayi saat temeni ikhda. Lama jahat u arikalane, arikalane nopo, arikalane lama jahat u. Jadi tertarik ini goni akhlak, agak tertarik. Mekoi rongi mancung ke belakang berhura. blessing banget. Iku lho arep apik konten niku aku. Ditiru nggih nek pengin dadi apik ngono kuwi santri-santri niku. Eh aja krana nggih sing dibarengi diselingi nafsu. Karep leh ngopeni. Nggih, wong niku apik tenika karep ngopeni, nek nulukake manfaat leh rapi yo apik. manfaat iku iso nutup nenggone segala galane. Yen niku gawen bakal ketutup kebusek eleke karo gaapian. Lamma ja'athu ing dalem ari kalane. Lamma ja'athu. Niku nggih eh, niku lamma ja'athu ing dalem ari kalane ja'athu teko sapa su su'aib, sapa ikhta en Musa. Bang Ali lan Weruh sapa Musa biya kelamen ihtad iki sawaba napa Sawabar sawu beseruh niki lho iki wong wedok sing dingen tak tulung kae Nabi Musa digluaken sawaba mongkon digluaken sapa Musa ro sahu ing sirae Uh, yang sirai Musa titing geluk ni Isin Ya Allah uh, Digeluk Penora ketinggal Bukan digeluk yang lirik Kita digeluk lagunya apa Oh juga situ Kaya akhlakin Nabi Musa Sawa barok sahu Allah Falam jarfau Mongko ora Mongko Danga akan sopo. Musa sapa Musa Imran sahu Ora niki. Lah kok Pifar Bithatul putri ne kaya ngono niku Farok, tapi putrine kagak kon diono kula ra ben niku lho mboten ngoten. Putrine maturen njenengan pek buruh mawon. Dadi gak ngrugekne majikan buruh sing kaya Akhirnya Nabi eh sinten menika Nabi Su'ef. Yeah. Faroghi pang monga seneng sapa Nabi Su'ef ing kahi ing Musa. Idam in nikahaken Musa, lu nikahno nikah dateng Nabi Musa, wis sampe mantu kaya ngono sugih mlarate montori apa mboten. Ya Allah, akhlak mulai ni manfaat. Saat ini neng YouTube neng apa ciri e, cowok itu ya yang punya mob, mobil yang apa sepeda motor yang keren. Lalu dibuka ingonok tafsir jalal ini ratau di deras. Ingonok ketagihan dibuka itu terus mulai gay api. Ye. Eh uh, semare ruwet yo gak iso apik ngono niku. Eh uh, akhire maleh kiayi koyo iki kongkon ning uh, golekne bojo. ben api. Eh uh, oh kiayi kesengulang uh, niku ra maleh diteliti, ra maleh kon golekne bojo. Kiayi iki kongkon yo eh male alasan-renorna jadi wong sing ditong ditong iki mukafaah nggih tadine delok unsur manfaat ya Allah tapi yo kiai ikhlas mawon eh kiai ikhlas mawon kiai ora ikhlasan Qala inni uridu Jadi ikhlas dibuktek uh, di <laughs> ni Uh, di buk ni derek mbah kiai derek ki jeneng derek ki gue ngerti tarif derek terus kiai ni gue in uri itu islah orang ngarep pakai kejebu mau api mas yuh ni gue loh gue sejikar menepsu Ayu ganteng, sugi ilang kabeh kalah karo akhlak nih kaw. Santri, santrinduwe ilmu nih. rukun karo bojone gelem ngulang ngaji Masya Allah nih. jadi eh, gelem ngamalung ilmu nih ketutup kabeh singapa kekurangan-kekurangan meikah kok dibarengi Krono kesainan Woy gih kesainan Wong tanduran keapian Niki Nabi Suem malih tertarik Neng jibali ini malih tertarik Ia krono nopo nopo ni Farufi ingkaki Kola oh, dawu sopo Nabi Suem ini Uridu an Ang an unak an ungki Haka ikhtas Ikhtab

Ola oh, terusani, ini uri itu uh, an ungkihaka -um al ayata an uh, wabul taala alamu bisawab al fatihah. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك